Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sahabat primadona di seluruh Indonesia. Aku mengabarkan siang ini cuaca di Jatiroto cukup cerah bolo. Menyambut tahun baru, aku pengen nonton-nonton yang garasi. Ya, berhubung tahun baru ini mobilnya tak kekep neng garasi sik bolo. Ora oleh tak oleh ke metu. Masalahnya timbang mumet neng dalan, iki do parkir kabeh. Lah sing ora enek mobilnya lento iki bolo. Ayo bolo, tak cek-cek ning garasi. Lah, kok sepi ya bola ya? Iki do ning ndi bocah-bocah iki? Arep tahun baruan malah sepi ya ngene iki. Ora do nyekel mobil, do ning ndi kabeh iki. Ning ketoke ana pergerakane umat manusia ya ana, tapi kok bocah kok ora enek ning ndi ya? Ora enek kabeh bola. Golek isik. Lah iki mobil sejuta rasa ya ana iki. Iki bocah ana ning apa? Mobile ana ning bocah ora enek iki. Oh, lah tibake do kumpul-kumpul ning kono bolo. Ayo ditonton sik iki kumpul-kumpul ngopo ayo. Rono wae ayo. Iki aku nonton teko adohe nek lentu barang lagi suntuk-suntuk. suntuk apa ya wagu men. Aku tak meneng wae iki lagi teko, aku lagi dadi polisi India iki bolo. Dadi lakon kan teko keri yo. Ini ternyata lagi suntuk-suntuk sate tinggal persiapan malam tahun baru engko bengi. Neng garasine Primadona bolo. Ayo bolo. Enek lento. Iki Mas di Lento. Sunduk apa Mas? Nyunduk apa ya? Sate mungkin. Oh. Di daging. Nah, ini kegiatane kanca-kanca Sukorejo bolo. Jadi ya wis kompak ngene iki, dikompake. Ketua time Mas apa? Ketua time Mas Kamal. Mas Kamal. Nggih, nah, ketua time iki Mas Kamal, Mas sinten Mas Andi Kamal. Nah, ketua time terus apa iki? Humas ini iki, Mas. Tim humase sinten? Iki Podo. Oh, Mas Podo. Nah, iki Mas Jambul iki tim koki. Nah, iki Mas Santo iki tim apa iki Mas Santo? Timure. Ono Mas Joni, ono Mas Kebot. Nah, iki kompak bolo, Sukorejo kompak. Nah, Sukorejo kompak iki sunduk-sunduk ya nyunduki wagu ngene iki kepiye iki? Oh, lah iki Mas Koko iki. Iki ceritane Sukorejo iki mbleh wedhus loro bolo. Loh. Mbleh wedhus loro dienggo persiapan malam tahun baru engko bengi. Dadi kanca-kanca kumpul-kumpul kabeh nyate bareng, wis pokoke gen dienggo kegiatan bengi iki gen regeng bolo menyambut tahun baru. Ayo nonton dikeropok iki. Nonton balung dikeropok. Tuh iki Mas. Slodo. Proses pengelopokan. Lah iki proses ngeropok bolo. Iki proses ngeropok. Nah, iki mungkin digapake, Mas. Rica-rica. Oh, dirica-rica. Mantap. Rica-rica kikil. Mantap bolo. Kok bengi digo masak-masak gen roso. Oh, iki sambeni iki ya mau jane ya ora ngopo-ngopo terus ngerti aku terus ya ngene iki. Oh. Wes. Yo wes kegiatane kanca-kanca kabeh iki bolo. Ternyata tak goleki ning garasi ora enek kabeh, ternyata lagi ngumpul ning kene, lagi regeng gawe dinggo persiapan engko bengi, acara ning garasi engko bengi bolo. Yes, engko bengi tak liput meneh ya. Matur nuwun, ngono wae sik. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.